Iki bawa kendang, iki bawa kendang. Ngunduh ning gogel ae, Bu. Kirma aku. Apik, geng. Kulo raine sing muni lho. Mes sampai kurang 1 jam iki, Lur. Daya enak rusak-rusakne ngono to, Pak. Enak tegang. Dia enak rusak-rusak. Oh, yang ini lho Lur, TKT wong keplek tangga sari. Zaman modern pacak coblok payu iki lho. Ning sing remuk sing randhe coblok kaya aku ngene iki lho. Ojo aku. Lenger. Si. Duwe titik ngono. Oke. Cukup murah duwe, ora becik. Lho, Kang Darmin, piye kowe? Ora pengen ndang. Kepler aja bahas iki. Wis ngono ae.